lagi pamer, aku ndeleng kowe iki setengu iki. Wes aku ora isin ora wirang, pati nono wae aku, pati nono wae aku. Nggih, kowe arep ora tetempiling ya ora. Ngger kowe nekat. Kowe nekat nyong arep ora jotos, arep ora gepok pekulitanmu, arep ora midak kewayanganmu. Waduh! Apa maning ye? Ojo iki Dewa Pukulun Bathara Surenggana. Orang nerima ake yen kadangku Dewa Penyarikan kok wisuna. Wis ora susah kaken wuwus. Kowe ora pirsa sedulurmu. Nalika semana Kilurah Togog namung mandeng saline pun Sang Hyang Bathara Surenggana. Datan kiat kalirik kaya kadunungan raos benter kena dayane ngaji telenging suca mawa dahana. Waduh! Woi! Ojo Sumantara Sumangga gelem gumuyu sing ora kwetu. Kok kowe wani karo adikku? Kowe bisa gawe geger karo para kadang dewa. Iki Bathara Brahma. Iki Bathara Brahma. Kok apa ora ngerti kondang kuncarane yen kowe ora kulak kadol kuwarta. Iki dewaning dahana. Sing wasani iki geni aku, kok. Apa kowe kepengin das dilatu, kok? Apa kowe kepengin dadi awu, kok, ning kene? Ololol. Ngapa, kok? Guyu. Guyu kok kaya ngono? Guyune Togog ya kaya kuwe. Beda karo liyane. Gumun aku. Wong Togog kok disumbari dadi awu. Jajal kaya ngapa? Bisa kelakon mati kowe, Gog. Mati anger togoke si bisa ngomong karo ambekan. Ora mati. Nyata kena. Welah dalah. Wei! Welah dalah. Thank you.
iki kowe bali bram bram. Cuma orang ana papane. Kowe ngger kena teko omongi mumpung aku rung kadung jengkel aku sing ngepura. Ning konger aku sing jengkel titenana. Mendi tatumu lagar. Tunggu kok Widoro Mantri. Sikropolo kento minga Bandayuda Kilurata Gagwit Jana Mantri Kinaroyok sang yaring para dewa lumebereng para dwanjana Kepung Wakul Bayawangap ngajeng ningking iwa tengen rapet pindo datan benggang sakselo Kocap padha ciri aja sumisi tebing bubar tangkar kaya lembing mambu tempaling Kocap sang Bathara Brahma waring uten duka yaya sinipi babar sasukaning karep sidhakem sinuku tunggal mepeti baban poncondriya mandeng pucaing grana saking ageng panglasaning sang Bathara Brahma ngagengake kaprayatnan gunakake katiyasa bel mijil dahana sakunang gedene bisa murup gumlendeng swarane saking siti dumugi langit pindho harga pawoko harga gunung pawoko geni pindho gunung kalagar
kilura togok den lagar ger surak gumuruh para kadang dewa togok geseng togok geseng. Sedaya para kadang dewa sampun tumandang gati salang tunjang ngeroyok tandang perang kalian Togok Wijono Mantri. Lho kok malah singkur? Brom, ki angger tek triti aku ya padha wae ngibarate dewa sing padha senduwurku lam gambarane ki aku dewa Bathara Nurada. Jalaran dewa sing kayangan sing jujur kuwi ana telu. Siji aku Bathara Yamadipati. Loro Bathara Kamajaya, telu Bathara Wisnu. Kuwi dewa jujur, dewa sing paring tulung, dewa sing paring kanugrahan, dewa sing maringi keselamatan. Ditambah siji dewa Basuki. Mulane ana dewa padha pating glembor morot-morot keplok kalok togok mati togok geseng. Aku yo ming trimo makmum. Meneng, Mbah. Jalaran apa? Mbok nganti kewiyak wadine kewirangan dewa mengko padha kewirangan kabeh. Ah, Kakang Bathara Yamadipati wedi getih wedi mati. Aja padha kena muna sikane Kakang Bathara Yamadipati. Kadang dewa, gulo, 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 dawa, dawa, kroyokan togok. Wang-wang tinulung tinulungan tinulung ana dening kembang Wijaya Kusuma. Gumletak kilura togok gilang-gilang renggunuk kaya gumuk nyawang mega kondang kawerto dening para kadang dewa suka gumuyu latah surak senggak mboto rubuh. Dilokake togok wis temekeng leno geseng dadi ndep. Eling-eling duk nalika samono kilura togok saking Sanghyang Tejomaya. Punika mboten karana pecah dereng pineti dereng telas telu sing agesang namung minangka kangge samudana. Togok wis mati togok.
mboten sing kula getuni lho Kakang. Sing diketuni kepiye? Engkang kula getunake togok jare widilagar dadi latu dadi ndep pengamun-amun. Lho kok tesi ngrenggunuk kaya gumuk. Kae mukur gari krompongan. Nah, ya ora. Ndarani krompongan cecel ya ora, balo ya ora, kulite si butu gemri ning melong-melong malah kaya terong, ning dutu terong balo. Gok, gok, ngalih aku lagi mati aja ditakoni. Ngandel apa ora Brom? Bromo. Bas, kowe pada beruh. Togok bisa mati ngomong. Wah Togok, pangapunten nggih kula Dewa Bathara Yama Dipati. Kula senajan dewa ning ampun diserambah ya padha asine dicaruk banyu padha lembute. Kula niku dewa pengebat nyawa, penjabut nyawa. Ning milih wong sing kudu tekdudut nyawane. Sing pakartine kepripun? Kula saged basa, kula saged ngajeni awit kula ngerti sarasilah sejarah urutipun ingkang dipun ngendikaken kali sampean Watogog. Kula niki putrane Semar kula, Ismaya kula. Mulane percaya apa ora? Plekara kowe ora percaya mongso karepmu. Kowe dadi anak Ismaya. Inggih. Arep melu lakon grubyuk sing ora ngerti ngrembug asal ngamuk karo njaluk. Mboten, mboten. Kowe anger wis ngerti paham bali. Nggih. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Togo go dilawan. Kerok batok tatar wijen ngene kon ngene kabeh. Ki anger nyung mati ora minggeseng dadi latu, dadi ndep pengamun-amun. Ning nyatane kan ora anak. Ngene. Wis tek aturna, wis tek sumbaraken. Dewa ceritane, tuli ceritane. Kenang lara ora kenang pati. Ning anger togok wektu saiki bisa nglebur karo kowe. Nilakan takone. Aduh, aduh. Togok Togok, saiki rasakno. Dewa wis padha bubar tangkar. Salang tunjang padha cirih. Hajrih wedi kamigilan marang rupamu. Aing saiki kowe aja girang gumuyu latah. Bathara Bayu sing wasani. Bisa klakon tak lebur kelep ana telenging kalbu. Ajur dadi mangsaning para mina utawa santapaning para yuyu. Nalika semono Sang Bathara Bayu babar sasukane karep kebranang duka mireng senggakeng para kadang dewa. Datanku agang ngenira nanding iki lho Togok. Gunakake dayaning pangaribawa. Bel gumlendeng swaraning tirta. Pindha ngalak-alak alun sak gunung gedene. Kaya jomplang jagat Kilurah Togok sampun siaga. Mata kaji kelenceng putih. Wonten sak lebeting kalbu datan bisa kena dayaning peteng pega lan sarisipun geger Dewa Kayangan.
Ngandel apa ora? Bayu, Bayu, Bayi kon ngene. Ngene, gue bayune semeno. Sing bayi kon ngene. Ora mati aku. Asat padha sakala gebyaring sangkar. Katlampai reng roto tanan toro prapteng suku neng argoeram tumingal pakuwon asrinen dendeng saing goprojo beletuk ngampak-ampak mindo bangun kasapun lebu tetuan nganti podong gagar kasulaya pindo gelaga kepidang gajah pating selarah bumi nganti podo meledak ingsi kegermetan ical soroteng Suryo Condro gumaruduk swaraning bumi orek pindo ginenjok pating lembor pating jerit swaraning poro kadang dewa kang podo lumayu minggah ing kayangan sowan wonten ngersanipun sang jagat Kininoto ngaturake duto penglawung datan kuagang duko yasinipi sang jagat Kininoto mentar saking Balengar Cukundo Manik merpeki wonten tegal kepanasan wonten ngabiantaring pun Kilurato Gupindo keset kaya kilat manjing jroning jagat wetoko Pandhawa mbyugu mulung mangungsir ring sato Kurawa kambang kongke merut kalut sagung para ratu lan bupati Hong wilaing Mahawigena Mastuhu Purnama Sidi Togo ojo girang gumuyu latah kowe leh wis ngilangake marang kasusilan ya kuwe sing tuwa tembunge wis ora nganggo urut tembung kowe tuli ngercapada nger dewa kowe tuli ana tata carane dewek-dewek wae wis ora ana tatane terus nah nilakanda saiki gentiyen nyoto jeneng kita ndakaya kuwe wong dewa kok ngawur ulun pukulun pukulun dewa sing tua ulun dewa sing enom wewisik maring dewa jejuluk maring ratu wanoja sesili satria kekasih anger pendita sebute brahmana dewa jejuluk, ratu jejuluk, wanoja jejuluk, begawan jejuluk wis ora ana tatanane, wis ora ana aturane wis ora perlu karo Den Gati Togog saiki kinarya kanggo pungkasan adu guna kaprawiran yen pancen Togog Wijono Mantri bisa nandingi kekuatane sang pikulun Bathara Guru aku sedulurku kang sejati kang nunggal yayareno dadi nilakanta tan samar pamoring sukma
sinuk moyo winayo ing asepe. Tarlen saking liep layap pingaluyu pindo pesating sumbeno sumusuping rasa jati nalika semono sang pikulun Bathara Guru mbabar sasukaning kalar saged biareng tatit membo warna dadya sang gandarwa jeleng dadi denawa sak harga suto harga gunung suto anak sak gunung anaken gedhe no sang pikulun Bathara Guru Kuarpo ngedirno kekuatamu, ngedirno marang kaprawiranmu, mamerake marang kabeh dewa. Bisa klakon tak ulu bali ngasalmu, asal pitung blekoro. Banyu, bumi, geni, angin, lintang, surya, candra. Iki sing bisa nyampurnakake karo raga, jiwa, sukma, rasa nyawamu gong. Oh, mangkono sang pikulun Bathara Guru ingkang salanget dadosan dadi gandarwa. Remo denudal-udal denadul-adul nutupi raga kaya wana gong liwang-liwung. Tutuk mengo kaya go ilat melet kaya babut jinggo. Wajorangah kaya parang curi siung modot sak sikut-sikut gedene. Yen lumaku kaya genjot bumi togok mboten digrik mangkono wangsulane. Nilakanta wong kaya kuwe buka dipamer-pamerno. Nyong urung ana ko urung ana raimu isana mamas. Urung anak kau bisa nama mas. Aku kon kalah karo kok. Nyong aluk aja nganti ngawuningani kiblat yang jagat. Tekembari mbok kowe kepengin dadi tukang sulap. Dadi buta togok pitu mati. Woi! Ayo arep pangan-panganan. Wong siki sing ora gelem mangan bekon mangan. Jane sing cilik-cilik padha eling. Ning gandeng saiki wis malik. Semenit asal dadi duit. Wong wis gelem.
sakjane ora niat mangan. Ning wong dijujuki asal melu nginyong. Asal melu nginyong. Dadi ora wonge sing goleki duit malah duite sing goleki wong. Ora burung mengko anggar dipangan gat. Di ngrasa sing ora karuan. Saiki arep pangan-panganan ayo. Panganen aku. Panganen mengko aku ora melu dadi buta, ora melu mangan aku. Weh. Ah. Sing kaya ngono. Aku jaepongan lagu sing maju mundur. Ayo. Ayo. Woi. Thank you.
Sagura rupa kakiri-kiri geng nyolir Prabu Oto Abang Kawelahar manguing mungsu kajengkal yun manubruk Gandarwa kalih kembar modho rupa pindho surya sakembaran genyo dugang siliungkih banting binanting gejoh ginejoh bumi jomplang kaya den genjot gunung nganti padha jlugruk padhas gempal jurang cerung padha wate padha wanine babar puling asal togok wijomantri kalian sang pikulun Bathara Guru. Doyo kekuatanmu nyoto rabain baen ngalih mengko disit mamas kangen ku arep lagu apa siki wong inyong kok dipameri butar mangan nyong jago mangan apa maning aja wene wis mangan ping loro wong mengko anger tetes mangan ping loro gletak turu disit mengko angger mandan ngelilir menyat mangan maning nek kowar padu pangan-panganan ayu ora susah ming petung sewengi rong bengi telung bengi mbok selawase urip mangan terus nyong gelem togok dilawan togok. Lah kowe karo wong tua, aku durung bisa nyebut wong tua. Mergo durung bisa nyatakake karo sejatine kowe. Oh, dadi nilakana. Dadi tekun jara legasi iki arep lagu apa? Yen pancen kowe bisa nandingi kang angka kaping loro. Tondo kowe sedulurku tua. Tututi togok. Biareng Radit sang yang pikulun Bathara Guru ical saking ngersanipun kilurah togok manjing bantolo ayo golek ono togok yen pancen kowe bisa golek ketemu karo aku bisa sebo nyembah ning dengkulmu kowe tak sengkake ngaluhur lenggah ning dampar palenggan baleng arep sukundo manik togok ololo oh Nilakanta. Mbok wirangan Nilakanta. Wong togo kok disengi jonjangan. Tekira mbok arep nguntal apa maning apa jagat adu kadigdayan apa nginum banyu segara diganti sat. Lah kok malah mlebu ngisor. Iki upamane. Kuwi lho nyata wong digdaya temenan. Adu guna kapriya kaprawiran nginum banyu segara disataken bisa ditok namani ki angger ke bocah wilete pancen wiwit cilik angger geblus mengingsor kuwi ora perlu ditututi ngingsor angger ditututi ngingsor ora ketemu ki tututi dhuwur ora ketemu aja diarani togok. Kok ketemune nang megabeteng iki bocah.
Wong nyong gurune maling kok dimalingi. Ki cara bocah wadone ki Agnes. Pamite ngomong arep nusul jebulane ngeten, baline sekang kulon ngegeng. Sugeng dalu Pak Guru. Arep ngomong apa kowe siki? Ngomong apa kowe siki? Cem. Nilakanta gurune Sang Jagat Girinata lengsem nyandang mirang. Sagebyaring ratit lolos ical sang pikulun Bathara Guru ngumbul mring ngawiyat pindha kesit ical sang Jagat Girinata. Bocah gari munggah dhuwur iki. Ana ngertine. Wana manggere sisore nang ingsor. Angger wis kesel nang dhuwur. Ki aku tak nututi ingsor aku. Ora ketemu nang kene patimu Nilakanta genjlup. Dene nganget-angetku ku ya. Ololololo ki ana cacing lagi pada asoi. Cacing tes kudanan mangsane kebolu adem panas. Mumbule kenang menusa bake wong sing cekrak cekruk. Watu blu pilek. Panas dingin. Lagi ana cacing sing lagi panas dingin keruk-kerukah. Kiye ya Nilakanta, Nilakanta ora wurunge ketemu nang ingsor. Ajeng pundi Mas Guru? Aduh Kang Togo kaku kalah. Priatin kang wis pagung mijil. Oh tuwa dahatan po karya gelung rinusak sekar mawur gambir melati. Kakang Togok Wijono Mantri kakang. Kowe sedulurku tuwa kakang, Kakang Togok. Sewu kaluputanku upamane wis luweh somono betunge kakang. Aku njaluk ngapura Kakang Togok Wijono Mantri kakang.
Nilakanta. Ya padha-padha. Inyong kon lemes ngungkuli tali, pinter kon akas ngungkuli besi ya bisa. Bareng aku weruh kok. Wis gelem ngrangkul karo ragaku, wis nangis, Dewa ora kena nangis, cep meneng. Iso Kakang, meneng. Meneng, ora kena nangis. Jalaran nek inyong sing gembor tulung aja kena. Ning angger Dewa kuwi ora kena netesaken tirta larangan waspa kang gumijil. Kuwi ndadekno getaseng balung sangaring jagat. Getaseng pakulitan teponeng bebalung. Mula jenangis. Iya Kakang. Saiki jeneng kita tak keparengake pinarak lenggah. Kowe supaya kepen ngrasakno dadi wong mulya sing kaya aku, Kakang. Kang Togok, ayo. Tadherekake munggaring baleng arep cukumbul ndo manik. Palenggan dampar denta ing kayangan lenggah ana, Kang Togok. Nggih kaya kiye Nilakanta. Mau-maune lagi mbene kepengin. Lagi mbene kepengin. Pirang barasi yang nganti genep rong dina. Pirang bara. Apa maning gedene genep rong dina. Asal ming jagong tok segebiareng tatit. Inyong wis lega. Apa maning kom nganti segebiareng tatit. Jan ming sep. Tulan tok tul. Asal nyong wis bisa ngrasak kena wong kepenak njago ngenang lenggah kenang aring krosi gading kur setulan tok benyong wis bombong. Apa maning kok nganti setulan. Ming beruh tok kowe wis pasrah aku wis kerasa warek ora mangan. Ora kepin ngumbes kerasa. Ora kerasa salit. Ora turu wis ora krasari. Ora gedhe segunungan akan aku. Nilakanta. Adikku Nilakanta. Sang saya wayang ingkang lagya sumara ong hari nenggo lareng puri yekti ana sir Mandoyo Mandoyo sekareng sekareng kismo oh Nilakanta Nilakanta iki sejatine mikir kanggo Saloka lan kanggo Srana. Aku sejatine kowe esieling ora kedunungan angkara murka ora kedunungan watek candolo. Nalare piye Kang Togong? Aku tekan kene iki uling goleti sedulur ki supaya ditepung nambok nganti tumpang suh. Cilike dadi korban gedene kalongan. Siji upamane wong duwe seneng esi anake pamane karo anake kakange ditu kena. Hari wong esi kaya gue anake pamane karo anake kakange apa ora dadi tumpang subola bundet cilike wong seneng. Lah jaman sekiye bocah sing ora padha ngerti cilike padha sudon gedene nganti jalaran udut paten-patenan
mikine bareng-bareng tes ngombe bareng dadi tegel paten-patenan mbok nganti kesasar sing dudu wong liya kue kaya kue aku mingarep galurna sejarah sedulur Nila Kanta. Aku isora kepengin babar pisan ora lagi wuru jerajat pangkatmu mengkono Kang Togong kue kaya kue Rito. Nila Kanta Rito sopo kaya wong anu hopengin nyong cara sikine se-es Rita gue nunggal sekemula mangan seplokan separo sewang ning pancetek simpe kena tek singidna ora tek sengi krungu mengeneh jararan sing jengene sarawita gue kadang nunggal ngemula ngemulani ratu nang bikukung ya gue tedak turun sekang alengka diraja ratu sugi lah gue dicipta dadi menusa jalaran Rita gue ratu ratu ning demit ratu ning setan ketemu karo aku ning dadi manut tekaku sedulur kaya sinaraweti aku mukti dheweke ya kudu melu mukti aku mulya kudu melu ngrasa kenang kaya ngono Kang Togong apa maning gedene si sedulur wong liya be kudu diraketaken supaya bisa sedulur rukun ajana sawiji apa kue angger rukun gawe sentosa ning angger cerah nang negara yer bubrah iyo kakang lagi aku wis ketemu karo kowe gatuk aku wis diaku ki aku jan bombong banget lagi garis seranane goleti sedulurmu tua adikku si Semar jalaran pisah kawit berangkang nganti campang tepak nganti kaplak pleng langleng sepi jimbleng ora ketemu siki arep kelantara supaya jangan ditumpang suh keluarga cilik bisa sejahtera rukun bahagia gedene negara ya sing bisa tumata kena kanggo tatanan mulia yoyo Kang Togong ning seranane Nila Kanta seranane kepiye iki kudu ana serana seranane wong aku arep kepengin dadi ratu ning dewas ora kesempatan nyong moh ora kepenak karo kok dadi mengko dewa sing lanang-lanang kowe sing ngratoni nyong tek kepengin dadi ratune wong sing wadon-wadon nalare kepiye Kang Togong belakane nyong tek kepengin dadi ratune widadari lah kowe nang adikku kowe sing dewa-dewa nang kowe aku sing dewi-dewi aduh Kang Togong Kang Togong Sangking nagari moncong
buking kuno. Masjid Demak pawitan mau Sunan Kalijaga kang anggit kang anggit wayah manungsa kinambar miring binaryo tepo panglupi Kakang Togok, Kakang Togok, pari pekson dak lilani yen jeneng kita bakal nepak tilas kanggo nepungake daging renggang balung pisah. Tak udane ni Kakang dililani iya. Aduh, kaya ngapa mengko ketrimane Mamas. Aku ngulet widodari sing lendur-lendur sing kimploh-kimploh. Aku anggar widadari sing cilik-cilik ceking-cekingi ketone kresil. Ora seneng. Anggar sing gede gue cara wong ibarate tuku daging larang sementara anggar dagingnya akeh. Kakang Togok, Kakang Togok, kaya ngapa mengkotok bagi widadari sing wis nini-nini lebok nang kandang langir widadari singe si mandan nom ibaratnya kaya bakaran butin sing mempur-mempur. Kue tegawe kenapa pan sing kanggo ngelipur nang palerman widadari sing ora main sing mandan setengah hayu. Gue sing kenang aring sikil kiwe loro, sikil tengen loro, sing nyekeli tangan loro, tangan tengen, tangan kiwe papat, terus sing ngilingil getok, getok duduk kelalen getuk, getok loro, engko sing kenang aring engkene batuk si Agnes. Angger ki bangsane sing cilik-cilik ki ora kanggo. Nanging ngene lho Kang Togok. Yen jeneng kita kepengin lenggah dadi ratuning midodari kudu andarbe kancing jejaluning jagat. Hah? Kancing jejaluning jagat. Lah sekiye mbok nang kayangan ora ana Kakang. Lah nang endi mbok kosing nyimpen aku wis ora nyimpen tak lunturake tumanduk ana wayahmu Bujangkara pamadyaning Pandhawa iya kuwi si Janaka nalika taparingake jalaran nalika jaman ana lakon Begawan Ciptawening Kakang. Mula yen pancen Kakang Togok kepengin mundhak jerajatmu dadi ratuning midodari kowe kudu ngasta kancing jejaluning jagat sing wis neng Janaka jaluken Kakang Togok.